mesat minggis kordanira Sena putra sasumbar mananggari kataring angkasa kumura langit bintang kelap sasra karsane pindo sewu kacang amuk mengesang narwati kana sena putra tuhu sakti Sallu ala Nabi Muhammad. Memuji syukur kota yang agung negeri Indonesia antara nugroho mardika nyata dirgahayu yuwana pinulya memuji syukur kota yang agung negeri Indonesia antara nugroho mardika nyata dirgahayu yuwana pinulya Bismillahirrahmanirrahim. Sih tentrem rahayu mugi tansah kajiwa kasarira. Wedak tumanduk nunggil panjenengan wangun sagung tuwati. Wonten pangarsanipun para pepundhe, para sesepuh pinesepuh kasepuhan aji sepuh ingkang satuhu gunging mastuti. Para papoyang kaut amen ingkang satuhu gunging mastuti. Dumateng para kiai, para alim ulama ingkang tansah kala bekteni. Dumateng para pangemban-pangempating praja Satya Nagari ingkang tansah kala urmati wonten kubaning Kecamatan Grabak menipun. Mboten katamen kali kadang-kadang sutresna budaya. Khususipun warga Grabak Magelang ingkang kala tresnani. Puji syukur mugi tansah kaunjukaken dhateng Gusti kang ngakarya lungguh. Saengga ing wekdal dalu punika saged makam palmanunggal nyawiji wonten adicara mahakarya Festival Grabak ingkang perdana kanthi tembhe saking sambikala boten alangan setenggalipun apa amin amin amin. Sholawat salat mugi tansah kaunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaunjukaken raos ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun wenjang yaumul akhir. Saderengipun kalau anyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pindhan kagem para kadang panitia sampun kersa nimbali kawula sakadang sadawira sakti ingkang wujud saking Sumur Bandung. Babila ingkang samangke kathah kalepetan saha kakirangan saking menawa kemawon kawula nyuwun agung sih samudra pangaksami. Mbok menawi saking pamatur kawula saking awal durungipun kathah kalapatan saha kakirangan kawula nyuwun agung sih samudra pangaksama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
saking truning rata agung ingkang bala kuswa prapusananira lir surya
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Satulurku aja nganti kliru, monggo Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, monggo Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Wulan sono kinarya gendheng pinarwa datang mring kawula suweta mring wong tuwane pama-pama dipun mituh
awahu sing apahu kabeh padha sumingkira ing dalane
apa wartaning tatalan talanake wong mati mati kena ngopo mati dikene ngoyo soto toto pateng gigih sukmaya ilang rakanya terus Cablek. Kono bundaramu. Lungguh sing sampe. Iki ngopo, Gus? Ayo ana panganan kok. Panganan iki sajen. Iki sajen. Rono. Sajen kok mbok pangan. Di ana mik siji meneh ora? Iki ora to? Oh, dewe. Sek. Cek, nganu tuku baterai. Oh, teng 39 enten, Mas. Ngajeng tumbas baterai. Sponsor. Iki ora sponsor. Madhep rono kowe. Wis rupamu elek. Niki pun teko niki. Halo, Gus. Gus, Gus. Mike. Apa? Iya iki, sowan bendaramu ki siapa? Maju. Kula ingkang suwun sinowan. Pokok. Kualik goblok. Halo. Kok kualik apa? Ah, iya maju. Ya ki orang aku nek bendaramu. Aku kenang kene. Sopan kok. Jagong. Dagong. Wis dagong ora jane. Iya kok sih. Jagong, kowe ki jagong ora kena ngundurke bendaramu. Kowe ra sopan. Wah, aku yo lari. Pripun Kanjeng? Ora madhep rono ki ngungkurke kamera. Yo madhep rono. Kene ngarepe aku sithik. Nah, siap. Wong penari kok kesel barang. Ayo makane kene ki ndek udel kok. Ora kene jaran ora ndek udel. Oh, Iki kowe ndek udel ora? udele wae aku kene nang omah. Jarane malah apik lho, Gus. Oh, piye? Sabuang. Heeh. Nggo kacamata. Heeh. Ning ora kathokan. Ah, kowe pengen dadi jaran piye? Ora Tak apa-apa. dadani nggo kacamata, tak nggo sabuk ning ra kathokan. Ora apa-apa. Aku ora apa-apa piye? Ha penting anune. Alah, nggonmu ya. Kok apik-apik. Sik, Wes, rasa balik rene, maju. aku nyurup aku. Anjaluk apel lah. Kuwi anane ming Nyurup kok omong-omong. iki babe mau ya mangkok jaba iki wis. Atur sing apik sik arep bendarane. Iki urung nangis, urung tulung-tulung kok. Hei, ora malah nyanyi. Wis, waktu wis bengi. Masih ngomong esuk ya sapa?
ngerti bengi kok ya sawen wae. Iki kaya ora. Sik aku. Halo. Kowe mburi. Ora gentenan nek kae malah edan ra rampung-rampung. Woi. Rasa melu-melu kayak tukangnya bende. Kenal. Nggih, Kanjeng niki kepripun? Iki mau aku saka kadohan weruh kowe iki wong papat saiki kok garek wong telu nang endi sing siji. Hei. Rene kowe kok gupong ireng. Tong. Kok lecong? Rene. Aku ya ora senenge. Telepong. Jagongmu ki kono, madhepe rene. Blok iki anakmu buahmu goblok tenan. Kowe rasa goblok-goblok. Wingi sedulur Jakarta ngunekke tolol omahe dijarah. Kowe gelem omahe dijarah. Ora apa-apa iso golek ganti. Ono dijarah bojomu. Ijolan karo cewekmu ra. Tombok mange. Oke. Bu Ani kok. Aku duwe sing ayu tak kenal. Asu banget. Ya. Anong di, ora kena medhon. Cici. Ayo munggah. Kepiye? Ayo. Kus, lara wetenge Kus. Ngopo? Ndoke meledos. Ketiwasan Kanjeng. Urung kuwi engko sing keloro iki ki. Oh, jak kelurung. Saiki ngaturke bekti sik karo bendarane. Nah, ngono. Gane nek latihan mangkat. Nah, beliau mah. Aku temu pangrejeng ngono kae mulai dikerek. Yo, Pripun Kanjeng? aku mau ngomong apa? Lali. Oh, benar. Gini, Nasa ngasu ya. Aku latihan pen-penan manung jero kok ya lali. Anu Yo. wae. Iki ora dadi critane. Pokok penang wae iki jarane wis. Kus, aku ngerti, aku ke juniormu ning kowe iki ning saiki aku lak dadi nangsang. Yo sing apik. Nah, kowe iki nang kono. Apa li? Kowe cerewet kok pakani son. Hei, Pripun Kanjeng? Agar ngene iki. Ronggo wis dipakani apa urung? Oh, pripun pakani gek wong wirung mangan ya. Mangane njaluk war ya. Le mangane nyambut gawe sik, terus gek mangan. Biasane niki ngono to. mangan. Kok jan rekoso tenan ya, Mas? Ayo. Iki engko mundak 10%. Yo, ning ngene. Apa iki sambatan kok kowe mundak? Bali wae yo. Hei, omong matur suwun sik karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene patang dina patang bengi tanpa leren. Omong. Iki nek kon acara aku sik. Iya. Aku ki sing pinter acara. Sweet. I love you. Kesuwen. Hei, Wah, acara ya. Aku si acara. hei, Hei. kon matur suwun karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene iki lho. Ya. Iki kan ngopo? Acara nang kene iki dipot karo KNPI. Sing ngadake iki kuwi, Gus. Dadi adewe yo kudu matur suwun. KNPI iki apa? Ketara ora. Iki ra masuk iki. Ketok KNPI. Kepanjangane. Lah yo kuwi mayar banget wong ngendi cah cilik-cilik kene ngerti KNPI. Apa? Apa? K. Ambok modan aku nek ngerti nang kene wong sing kranjingan ya kuwi. Akeh metu kon takon sapa? Aku ki omong ki acarane ki ngene.
berkat ki. Ora aku mau takon bapakku ya muni. Pak niki acarane napa to? Aku ya ora mudi. Ora jan keranjingan bapak. Ora. Iki acarane KNPI. Yo. Kuwi wis terselenggara patang dina patang bengi saka wingi. Sekawan dinten iki. Wah, saka tanggal selawe. Dan Piye to? aku ya ora ngerti kok tanggal selawe yo. Panitia niki, heeh. Boy, KNPI saka tanggal selawe tekan saiki tanggal 28. Tanggal selawe, Mbak. Kok tanggal selawe to? Aku kok ora ngerti to. Tanggal selawe iki nganu acarane napa mawon to? Hei. Hei. Lebih bentar. Ora kaya ngono kuwi. hei. Oh, delogok. Oh iki Rene. Rene. jare kan matur nuwun. Wes rene wae lewat ucapan ora usah nganu. Ora usah rono-rono. Gus, Ora ngono kuwi. Mundur. Biasane ngwehi rokok ora. Lah kowe Bapak ayo. hei. Hei. Oh sikil. Kewalik. Kewalik. Asal aku meh bali ya. Tong, ayo munggah. Ya, Mosok widodari nyanding kethek. Ora patut. Rene. Wes. Matur nuwun sik karo KNPI sing wis ngwehi acara luar biasa pokoke. KNPI Gus, nek ra nang kecamatan Grabak iki ra ono lho. ora ono. Sing acarane iso gawe kaya Ora ngene. ono. ya wes. Wes kono, do ngurusi jaran. Sendika. Dong. Aku ki sumpah, awal dijongko iki ra kuat. Kowe gedene semua. Mbok diet ngapa to? Ayo. Ya, wes buka. Elo wae kulen. Wis kono. Apa? Ayo Gus, gak ngomongan. Ki sambatan mosok ngasih tekan bengi. Wes. Ridu mawon mangawur-awur tengaran lera tetekadya butula war panjriting torang Gusti ora kata tata lelayu
Nyanyo, mikir. Cek. Sek. Ora. Gus. Lho. Aku ndi? Lono. Mikir anong dalan. Iki berjuret goblok. Suaranya aku kayak ngene to. Kayak ngene. Aku ngerti iki. Hibasu. Wah, munamune arep tukang ngesan. Ora cetha. Ayo, Mas Spreng. Lek. Aku gak golek pasaran nang Grabak lho lek iki. Piye to? Ha. Kowe dumek kancane rabi ke urung rabi ngono kok. Kok pribadi. Aja kene. Pripun? Enten napa niki? Ana apa kowe mlebu ing pasewakan kok tulung-tulung? Ana kethek. Kok kuwi? Piye? Sing pakem. Tulung-tulung. Hei, Sing tulung-tulung ke sapa? Kin. Oh iya, berarti. yo gak kok. Tong, iki wis nang kene. Wis. Aku Gus. Wis bengi. kowe. Yo. Lapor. Kanjeng. Kepiye? Tak warai sing pak. Tikus ta nyauri. Heeh. Kanjeng, Kepiye? kuping kula sakit, Kanjeng. Sing larake kene nyok ora aku nyok. Ya. Jakong. Kayak malah tulung-tulung. Tong kuwi tulung wae. Kos aja diceng. Aku ngerti nek wong lemu ki cilik biasane. Oh. Wis. Yo mulai. Yo. Bali. Kanjeng, wong kula ora ngrumput. Terus Kowe lak durung tak takoni. Nggih. Yo, tak takoni aja, tak takoni. pas aku. Mohon bekadik. Dawuh timbalan dalem Kanjeng. Keparat kowe. Wis durung. Aku kan nganti-anti kuwi lho, pengen mancal dasi iki. Aja di. Kula nggih hafal blok. Tulung no. Keparat. Wis, ora rampung iki. Ora rampung. Kula ora ngrumput. Dawa sing takon. Sapa sing takon? Gantian. Kewale goblok. Kewale. Miyene sing kene. Ah sepurane luput wis bengi ngantuke. Ngantuk ya turu. Lek takon. Oi, ayo. Keranjingan bedarane kowe. Kok meneh. Nyok. Juraganmu iki kranji. Kula kok. Heeh. Ora lek takon lek wis kok. Mohon bekadik. Nggih, Kanjeng. Kepiye kowe mlebu kene ana apa? Kok tulung-tulung? Yo. Wis. Omah kecokot. Kula wau ora ngrumput. Tak banjure. Terus wonten pawokan kalih. Ana wong loro. Kepiye? Biasane papat. Kok papat? Ora wingi-wingi latihan kepiye ngono lho. Kok mundak loro. Sing loro rak ae wong anu Kartorejo. Ora kira ngerti. Grabak. Kartorejo ki wetan tandan lho. Wis saiki. Iki sik. Terus kula rak ditangleti. Kowe ditakoni. Nggih. Ditakoni kepiye? Cah bagus yo. Kok tak bagus sing takon kleru. Kula nggih nesu. Niku rak fitnah nek ngomong kula bagus niku. Yo. Sak banjure kepiye? Apa bener kowe
Dikinasi Halia Penangsang Allah. Nggih, saya gitu kan. Ya. Bener kok. Aku lali. Yo. Bener. Manu. Iki biasane aku ngerti tuh, kusik iki rada cerita sithik ya. Ya kowe iki mancen biasane penangsang. Oh, ning saiki ki aku. Yo, Kowe iki biasane aku ki mengkalah sih. Mengkalah. Ayo, nek biasane aku pengen nonton kowe itu saiki aku nah. Iki goblok. Rene. Wis, Makasih ya, ngomong ngene. Bos. Makasih. Kowe le balas dendam dina iki. Sesuk ya tak entekke. Wis. Mati. Yo. Terus kuping kula Kanjeng Kupingmu. menika Kanjeng. Pinggir. Wis dibungkus. Wis. Ya ora krasa. Rasa biasane. Baleni Wis, ya. ya. Improvisasi. Kuping kula Kanjeng Kupingmu ngopo? menika. Oh, Rene. Paling ngurani yo kan sing kesupen. Wis. Saiki mundur, gentenan, aku maca nawala, Nggih. sampean kabeh mundur. Nggih. Yo. Tak bacake napa? Biasane kene maca dhewe, ora diwacake. Nek masalah iki menang sange Sadawira. Anjay. Oh, delok le maca. Perlu diartikan mboten? Ora usah, kowe minggir. Kabeh wae para prajurit Dawuh timbalan dalem Kanjeng. ana nawala saka Adiwijaya. Tentu Kanjeng. Iki aku. Minggir. Wes, gledake mikir. Iya, nek sudi le sudi. Iki nek ngerti dina wis seneni. Bumah kok wong ngablak, bumah. Para kawuling Simpang Manolan. Iki benang merah, yang lek rambung ya. Dun. Para kawuling Simpang Manolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Lara ping ponang kintaka. Katur marang Kang Mas Adipati. Kanggo aku Rio penang sangwon Bagus Kang mangko bumi dipang Dasar Satya Cendara Surasing Nalendra Tambi
mung setitik cacat tira nalikane pinangyo ing kutus panti Tono patraping biai agung wong kang seneng durjana lan angkara derajat anake wong tani parang aku ing sawijining kali sore
kan